Ganongan cilik yo akeh lah kok sithik-sithik ebret iki. Paling ndak mbok kok toto ngono. Iki lho aku iki. Iki lambe apa lawon lho. Lara. Lara ben. Aku perkara tanggap niki ora ora. Nyapa? Lah ora perkara anake budak ora budak. Kowe lambemu kok iso kaya ngono kuwi lho. Aku karo anake budak cedheke 3 wulan. Kowe kuwi Cedhek cedhek iki dalam arti PDKT. kudu Apa? dadi gojek. Lho, gojek nek wong ngego-ngegone kok iso. Niki nuwun sewu niki kok ketawise kok anu reci mawon, tapi ampun cah anu kuwatir. Oke deh. Suatu turunnya hujan itu Apa kuwi? pertanda insya Allah Gusti Allah kuwi ngijabahi napa hajate masyarakat desa pundi iki dadapan Allahumma amin. Dan ini kersane saged berjalan lancar niki nyuwun tulung Mas panitia nyuwun uyah Mas niki kersane anu Iya. uyah Iya apa ya, Mas? ya lombok ya tahu tiang-tiang Ora gorengan kucuk. bikin enak nih maksudnya kan bapak-bapak adewe ya akeh. Wis kene padha keluarga dhewe yo. Dulur dhewe Jak tenan. rame terus kok kene iki. Rame. Boten sing apik ngono nyambut gawe iki. Ora tundake lho kene. Tanggapan ping 5 wis gulane tau ora tau ngundak ning. Aku ki lak ora seneng lho kowe. Ora seriyo, ben rasa budak entek. Lah niki nuwun sewu lho nggih kowe iki kok masalah ora diundakne. Adewe ning nggon paling endak ning nggon lingkup Ponorogo iki 1500. Berhubung bulurak kuwi ibarat kaya mbokku dhewe. Kaya karo 1000 ora apa-apa. saya udah melocot, medul aku 250 kok. Kok korupsi oke? Layak sakine oke. Sakine loro dhewe kadol. Aku dhewe cemplung siji kudu bongko ya. Makanya semua duit aku Terus langsung brene kok yo. tak didoi canane sing apik Kaya. Oke oke. Ayo, Mbak. Sen, lek sering budaya malah kayak Batman. Wih, iki lah kuwi ngono kuwi bapak iki apa ki ora penak unyel-unyelan golek nggon dhewe ben geleh. apa? Ya usaha gawe usaha ngono kuwi. Malah kayak bebek protes. Ben babi arep dina awakmu. Ya semuanya. Salah disane yo kebotanan lho. Toto. Ini dia, Bos. Ini dia. Ini dia. Kondang. Kondang TK. Kuwi mau muni kondang lho. Kondang. Aku yang dadapan oleh ngaji ya. Mbabu omae mbae Balurah. Iki poge. Bocah ra cilik tak terus biasa. Lah sing rugi kok kon piye? Yo Mas poge apa piye? Poge teko malah kecekel. Lah makane wong kuwi nek macak ya sing apik. Ajine raga kuwi saka busana. Loro. Ajine diri saka lati. Loro. Ajine awak saka tumindak. Lah nek aku lak seneng mempergauli bocah cilik-cilik ngono Kowe kuwi. nang butuh gaya apa? Jas harus sepatu to. Heeh. Kowe patut. Aku. Malah kayak gelandangan. Dia sepatu dikira kernet. Lah tapi kelak apik. Api dasi. Mapak neneng aku. Mama ya dia nih. Pengen iki padhe iki to. Ora ini.
Bener. Iki sik aku kene. Kowe kene, kowe kene. Oke. Ora apa-apa. Boleh. Cakep irenan. Bukan 12. Sopo sing kok ape? Angelina. Kau saya bingung. Lah itu dia isin. Mesti kita. Angelina. Masa akan datang dengan lagu. Buktek ngono sing apik. Sayang. Nek ngono kuwi iki. Kok malah kekel iki lho. Mbok iso sik kok ibu. Ambil bawang. Iki bojo ngono lho. Aja ngono piye tak omongi. Lah padha karo buka wadi lho iki nek ora nek gode kuwi lak masakan ning jero apa mateng. Mateng apa lirik bidase tok. Aku ra seneng aku ngono kuwi iki nembok teko kono kuwi. Kuwi iki ndelok kebetulan kowe iki oleh lele sing gedhi ndase. Lah kowe, Lah aku yo nggo siripe tok sing gedhi. Iki pas kae. Ora seneng aku ngono kuwi. Niki nuwun sewu niki buluran niki nggih anu sampun bulu ya si bapak. Betul kan? Buluran kondur. Kudu rokok apa ini kan kudu. buluran niki temu buluran. Jilbab bapak. Oh, tak mriko teng buluran. Oh ya. Ya mau wis kondur kok gunanya nyapa. Buluran karo ning jero lho, Bu. Luar biasa buluran dengan 3 periode tetap memberi masyarakat maju ke depan bersama buluran ini. Nek kula buluran iki delokan tapi cara disawang kuwi ora kok milah-milahno ora beda-beda. Ya roh, Duduk sama rendah, berdiri bukan raja. Ini menikah buluran, aku kayak kacau ora cedok buluran ya Allah. Ada sih kok golek sandinge kok. Sing kok golek sandinge kok. Idule Tom. aku nek perkara duit ini wis ora maju aku. Ya maju. Isi-isi nih. Lah nyapa toh? Sebagai seniman ada yang ditangkap ini ping 5 kudu mengedukasinya sebagai seniman ada menghibur kan ini golek pahala tepuk tangan bu. Kalau ngono, kita gimana ini loh? Iki ngomong saya ketiki mulai. Ayo, ini 100 loh, karena aku dari ini. Ya sisi SD. Paling tidak iki acarane opo ini yang kudu paham. Roh, Apa? acara yang sebenarnya gapura rel tuh, betul kan? Apa tuh? Bersih desa dadakan iki lho, Nggih. Lah, bikin ini latarnya berkono-kono saiki obah. Secara buluran enak loh. Lah iya bener betul iki tenanan kuwi. Saiki ngopo to desa kene kok ngenekne bersih desa. Kenapa? Kuwi niate nebene tolak balak lan ngawujudaken raos syukur terhadap Gusti Allah Pangeran. Lah iya. Sampun maringi limpah rezeki, Ya, limpah sandang, limpah pangan. ya roh. Bicara arape Mbak Faidah Nataib. Ini lagumu terus Ora sajake mau romo teh. Dadi kami serontonen. ini gimana apa dulu kan apa lagi buri bangun bah. Lho iki tenanan. Tenang. Wa ta'adina rabbukum la in syakartum la azidanakum wa la in kafartum inna adzabila sadid. Artinya bah. Artine Sapa wong sing gelem bersyukur marang nikmate Gusti Allah Pangeran bakal ditambah luwih saka luwih nikmate. Lan sapa sing kufur sesungguhnya azab Allah itu sangatlah pedih. Ayo lho pinter Tom. Orang ngono Pak. Iki perkara omong ditanggap, ora ditanggap kok aku ora ngono kuwi. Wes ro nyapa buruan adane ngene iki sesuk wayangan. Ya sebab kuwi lah cinta masyarakate. Kowe guyu kok nyek nggih. Sebab buluran
saka Ponorogo Alah alamku. sebab bulu Ora meru e. lah apa tuh sebab Perkara buruan duit. Nongkrong belum nang dasku iki. yang paling enggak mbok kowe kuwi urun apa kono Urun apa kene iki golek duit kok umur iki kocok lho. Ini iki golek duit. iya jelas terus toh maksudnya adune nek kene iki ditanggap Tangan yo yo. dirah tenagane dirah polae ya dirah urun donga Urun donga apa donga mbok trene kok. Ya aku simpel. dhewe iki garangan intelektual lho nggih Intelektual tapi basamu kedawan, Bos. nek kowe piye Ayo. yo yo Dulu lah. Selamat timbali Selamat malam ya. timbali riyen Ojo timbali ojo. Ojo sik. Dijak jalan duit gue. ora ora Wah, kene. iya ya itu tak Iki kan mulahe wong wedok. Biasane akeh wong lanang. wong lanang Tapi sing apik iki wong lanang tuh. ya kok iso wong lanang Wong lanang iki 98% bakal mlebu swarga. Tanggung jawabnya gede, dadi rumah tangga ya gede, pemimpin keluarga ya gede. Wong kuwi tanggung jawabnya ngono kuwi iso gelar kudu iso gulung lho. Tak gulung. Wong lanang apa sebabnya 98% kok kowe ngarani swarga? Ning Al-Qur'an itu diciptakan wong lanang yang akan mendidik wong wedok sebagai keluarga. Presiden rumah tangga. Presiden rumah tangga. Iya. Kuwi swarga jaminane. Swarga jaminane wong lanang. Lah nek wong wedok ada dua kriteria. Enek ayu, enek elek. iki bocah iki kok saya adoh ngono. Ini ilmu tua lho Pak nggih. Ilmu tua nggih. Dadapan iki ora dadapan ora takone. Ora buruan ora takone. Iki nek ora bulan Pegane bojone blura iki bos tembakau. tembakau. Wis sebagai presiden rumah tangga bakal mlebu swarga. Apik. Nek wong wedok piye? Dua kriteria enek ayu, enek elek. Nek ayu, Mlebu neraka, nek elek. mlebu swarga. Lah apa tuh sebabnya? Ora wong elek iki wong riman apa ae sing wong lanang iki tampa. Duwe sakmene ditabung ora mikir rupa. Ditabung kuwi digawe apa? Dikir besok ben munggah kaji. Oh iya lah ya apik lho iki bocah iki kok jane iki lambemu ora patek menjaji ngene lho iki nek durungane. Iki lambe botak. Ora ya bungane. Nek elek kuwi Mlebu neraka swarga. swarga, nek ayu Ayu iki alasane nyapa kok mlebu neraka? Wong ayu iki gak nrimo. Kadang alisé sing ngene digeret ngene. Motor wis balak-balak ireng dikeki sopleng biru. Irung pesek sing disuntik solikin. silikon. Sing ngene iki ya kuwi solikin lho. Jagute kurang maju sik tarik benang. Tarik benang. Malah tonggoku tarik benang ngedel benang batuk. Iki kok jebles Lho niku. wong wedok ayu iki kurang nrimo. Dadi wong wedok kuwi enek loro, Enek elek ora ayu. elek suwar. Swarga Wit ayu, ayu rokok. jagung bakarane, Sing dadi sayarane. tenong dilumahne. Ngomong dikenale. Iki lho nek tak omong iki. Kebo budal sing diduduk Langsung nyatane. iki sing muni ukara ya kowe kuwi. Ya, jawab. Iki nuwun sewu, nek elek ki apa? Elek. Swarga Ayu. rokok. Nuwun sewu bulurah menika ayu napa elek? Ayo nggih. Aja kowe. Iki nyapa kok. Hei, iki ya. Sing buka. Sing buka ya kowe dhewe. Iki anu. Nek elek, Elek. Swarga nek ayu. rokok. Nuwun sewu Mas Bu nggih. Ya, Bang. Bulurah menika ayu apa elek? Aja kowe, aja kowe. Tanggung jawab lho. Kamu kok nek muni ayu kuwi neraka, elek swarga. Elek swarga. Menika bulurah nggih wonten namung wonten mriku. Bulurah niku ayu apa elek? Lah kadang ayu, kadang elek. Wong ki mbok ya sing berpendirian. Aja kowe bapak. Isi. Lah iki iki lak sing pengarepane bulurah. Ya, ya. Tanggung jawab lho. Bu. Ya, ya. Bulurah ayu apa elek? Ayu. Berarti neraka. Berarti neraka. Ayu neraka to. Kan mongko wong e gelem nanggap preok sesuk wayangan akhire mlebu swarga. Kowe iki kok jebles
sedekah. Lagi toh. Nah, iya toh, mlebu swarga. Belum keluar biaya telung periode loh Pak. Lah iya telur periode lah iki jebles semuanya kok. Wow, aku ora penak loh. Pola dhisik. Oke, kabeh oke, dilanjut. ade matur suwun karo Bapak Polisi, Bapak Tentara, sampun ngamanke sampai benjing lho, Gum. Ya lah iya. Iki Bapak Polisi karo Pak Tentara waduh bermasyarakat orang mungkin wong ngene iki. Tepuk tangan buat Bapak Polisi karo Pak Tentara. Dilanjut dhisik wajahmu. Oke, Bu Lurah ayo pelet. Kowe lho marai pegelan. Jebles semuanya. Wong itu kadang ayu padahal sing ayu
ayu. Lek kan aku akhirnya ngerti suara kan aku elek. Kowe wis. Aku wis. Sing endi rek? Iya, omongan gomudi. Iki colok jajan ngono kaya karpet. Hei. Wong kene iki sing ngomong kene ngerti. Karpet doang. Malah kaya lapis. Biru ijo. Masyarakat kene iki sinomane terampil. Apa tuh? Malah kaya rompingan dhewe. Malah dikira kok karpet. Lah kuwi lak chemistry. Iya. Sinoman kene kuwi karo adewe wis chemistry. Loro. Lah iki ngono nyapa kok digawe abang diserasekne karo adewe. Adewe yo. Lah iya to. Lah iya. Lah yo kok kenjal iki nyapa? Banyak apa nih ya? Lambemu ngono kok kowe wis oleh ndok ayu iki. Ora ayu ya. Ini bensin ya gudi. Aku yo wis oleh ndok ayu. Wah. Ini kayak belurai. Gedek pekerjaan atas sini. Iya toh itu. Tapi ini elek ya. Lah kok swarga. Adimu lo paling ngendakmu lo to. Dandolo ya. Wah. Bangdolo lah. Jenenge to? Sapa? Singo. Kok muni bandolo lah wong aku kira tole iki kelingan cilik aku. Cilik orangane kuwi cilik kuwi. Resik iki. Resi apa? Resi susu netok. Dan ireng. Tole adek nggih. Lah kok dijawab wong apik kok. Tole adek Mbak Jadel niku lho nggih. Lah ngono lho. Pilih sapa kowe? Malah pilih aku malah. Malah diceng aku. Lah iki dicek kowe iki lah malah gendakane iki. Enak Gus. Aku mulai kewabrak mobil. Gus, bukan Gus. Ngomongmu to Gus. Gus. Pola dhisik nek no gampang dhisik ya. Aja njaluk Mbak Mah lagi ngentutan. Njaluk Mbak Rasa sing gedhi lah. Apa iki? Iki putih. Cara karo bapak ini padha. Bapak. Karo bapak ramane Pak Pucung. Tuh kan tuh. Dalam Popo Tasa karo Punggi lek Cinandra apa? Kadya apa? nenek iki yo ibarat muni elek bacot sanemu. Jalik sik jejero. Aku lek karo iki Gatun Kaca iki karo Putri Sangga. ini. Wah, bemu ngono kok iso. Nek kowe iki paling ngendak iki ra pasangan serasi karo iki jane iki. Kaya aku Pak Lurah iki durang. Ora ngono kuwi iki Dewi Sekartaji. Aku Iki Banaspati. harus pakai matamu. Kayak bodoh lesu. Matane kobong. Iki lho pola nadimu iki lho. Ada opo? Aku anu mandek. Oh, ora sik kok jange kurang ajar bocah cilik iki kerjae piye. Kuwi ngono urung dong lek arep Cah bagus.
Dadi adewe iki nek ganong ning kon panggung ngene iki. Kowe iki obahmu opae dikendangi karo Mas Kendang. Lah nek kowe pengen ndang edrek yo wis ngene. Ora sadar tak. Ora kok iki padine kon arek pongge. Edreke piye? Lah oh ya ngono ya Bu ya. Parono Ana sing nggih. yang gendong se. Lah kok milih nyapa to iki? Lah ora masalah ungkak-ungkuk ning kono sing dhewe contoh kowe bocah iki lak urung apa-apa. Ngene. Gonmu ke sing endi? Oh, dorono. Hei, itu laguku sing anu main pelok. Romo. Ya ora Apa iki? Cerita kita berhitung-hitung. Itu cara judulnya apa? Talangan. Lah kok iki kok englen ngono iki piye? Kok ora Nesat. Baru gobrono. Tambah paten. Kok coba tak. Ini Cilik kok. rahayu. Adewe nang kene iki. Begini. Lah adewe nang kene. Jadi tekan begini. Adewe nang kene iki kudu bisa mengedukasi Roro. sebagai wong lanang iki lak kepala rumah Tanggung tangga. jawab, ojo ayo itu ayo lho. Nek wong wedok kesel wong Kudu. lanang kudu Junjuk. Pokoknya Ndang gendongan ndang. wah. Ora. Waduh. Le, tasawi gendongan lho ya ndang. Tidur iki piye iki? Pertandingan iki ngopo? Apa tisor? Wong lanang kok aja ngisi-ngisi. Isi gas iki loro ladang. Aku lak kowe paling ndak kowe lak yo iki duwe usaha. Wis ha. Sing kurang siji. Kowe kudu gotok iki. Aja ngerti-ngerti. Wong lanang iki ditanggung jawab gotok kaya ngene. Kalian sesuk mulai mengakuni. Ayo, dino.
Pongge harus praktek, iya toh? Baby Ferry. Ye, wani ora we. Tapi wani kok. Kumon kok lene iki bocah iki lak isih pantes digendong. Pantes. Paling enggak didongakne masyarakat kene. Pokoknya masa ini moga-moga panjang umur. Saya selalu tetap kompak menjadi masyarakat dadapan. Amin. Menjadi barometer Kabupaten Liane. Amin amin. Bu Lurah semoga tetap amanah asale tanggung jawab mimpin desa mriki. Rezekine lancar, sehat selalu, panjang umur Allahumma amin. Kripek gedang kripek telo. Sik dang waton rokok. Nah, nggih lah niku pembarane pembarane padha ngantuk nang jero kene padha isih ngono. Yo.